mana pada sore hari ini. Semoga kita semua tetap dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan banyak rezeki, panjang umuripun, tentrem keluarganipun, tetap iman Islamipun, seragam ibadahipun, ugi cepet lunas utang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Imamul muttaqin, sayyidil hurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru nikmatallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Syahadatul kurama masyarikhina ra'isa. Kunjuk katur pepunden kita datang para alim, datang para ulama, para masyayikh, linangko datang para simbah kiai, datang para bapak kiai, para ibu nyai, ustaz ustadzah, para bapak haji, para ibu haji, ingkang rindu tansah sumanding sumara datang setunggalipun kitab suci kiblatul panembah estu ingkang tansah kita dherek. Allahumma amin. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Guguban dusun pundi Mas Cengkerean. Angel banget ya Cengkerean. Setunggalipun dusun desanipun derek Pasar kecamatanipun Windu Sari. Ingkang dalu para ini sepuh tansah ndedonga nyuwun dhateng Gusti ngapur banyak jagat. Muga-muga putra wayah kita sami, khususipun putra wayah Cengkerangan, Pasar Sari, Windu Sari, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia, Allah ngakiraken dados dzurriyyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Pangemban bapakipun praja satriyanipun negari, Bapak Kepala Desa Pasar Sari, Bapak Ketua Dusun, Bapak Kadus, Ketua RW RT kang tansah kita hormati, sahabat dari Ansor Banser yang tansah kita muliakan, panitia penyelenggara dalam rangka pengajian umum Naharul Istimewa wonten ing Guguban Cengkerangan, khususipun muga-muga panitia saha masyarakat niki ngamal saenipun tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala kaire datang doa jazakumullah ahsanal jazaan kasira, amin Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah wa syukurillah teng panggung kula kalih adik-adik anak-anak niki derek berkaken suasana grup hadroh sholawat ngoten nggih Bu nggih. Rebana niki yang sedang sibuk dengan perhatiannya masing-masing. Ana sing kedo foto, ana sing kedo sutupan, ana sing WA, ana sing TikTokan, ana sing ngeslot. Ora apa-apa terus. Bapak kowe seneng aku gampang. Angger kowe seneng bapak gampang. Tak luru dhewe wis
wong ibadah. Alhamdulillah wa syukurillah iki dipun sepuyuh kalian kanca-kanca kru audio sound system niki sone sekeco ngomong enak sae ya muga-muga tukang sound barangnya do mlebu swarga karo gerek genset nyungki toa gendong mikul sawon remek hati. Bapak Ibu rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah niki acara pengajian selamat gitu nggih. Dados ingkang dipun lestani selamat. Punika setunggalipun pengajian ngibadah kita sami intinipun kagem keseimbang. Kagem napa Bu? Keseimbang. Lah kok kanggo keseimbangan lah nggih wong awak dhewe niku urip nang alam dunya niku kadang-kadang mung mikir dunya ngasih lali akhirate. Conten mboten mung nyambut gawe kadang lali karo ibadahe. Wonten mboten? Wong ya teko. Ya syukur nek teko. Dadi krungu ya. Heeh. Nang isor apa nang panggung? Panggung bocah cilik-cilik nang panggung. Acara nang panggung wonge jago nang isor apa nang kursi. Ora apik iki kuwi. Ndak ono sing ora bener. Kursi. Dadi intinipun kagem keseimbangan. Wong urip iku cara dawuhe Kanjeng Nabi, wa mali dunya ka'annaka ta'isu abadan wa mali akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Artinya kono seliramu urip nang alam dunya ku ya kudu nyambut gawe. Kudu napa? Nyambut gawe. Nalika kek nyambut gawe kaya-kaya urip salah wase. Ngono lho yu. Paham apa ora ngoten niku? Wong ora pemudane cekirangan barang kowe kudu sing sregep le nyambut gawe. Nggih napa? Dadi cah nom dolanan HP bengi melek-melek dolanan HP awan gaweane mung turu wae kuwi nek ana sing kaya ngono mau dudu sifat kasatriyan cekirangan ning wis sakjane kelakuane cocok karo lawa ngene wae sing sregep nyambut gawe ning wa mali akhiratika aja lali karo akhirate aja lali sapa ngerti arep sedo esuk langsung rene iki napa mboten wong urip niku lak ngeten awak dhewe nek masalah sedo niku ora ngerti kapan mangsane iki napa mboten ya ora ngerti wong sedo kowe ora urut ning antri nek urut mestine sing tuwa-tuwa dhisik dinteni ya ta wis entek sing tuwa-tuwa rada nom-nom sithik rampungi wis rampung kabeh wis saipul nek terakhir yo sing golong sapa ya malah ribet dadi delenge wong sedo niku ora urut ning antri lah kata antri iki mung ngenteni panggilane Gusti Allah ngono lho sapa sing dipanggil dhisik kuwi ya sesuatu dhisik dipanggil jenengan riyen kula kantun ya kena utawa sakwalike kula kantun jenengan riyen ya kena ngoten lho Bu kula eling-eling saiki do toto-toto ayo mumpung do urip nang alam dunya iki mau sregepo nalika ana selawangan eling-eling do rawuh cocok matur tolakul ilmi fardhah wong loro ilmu ki fardu wajiban eling-eling sing diwajibke iki tenang wae lurune apa yu lurune sing jenengane wong luru niku kadang oleh kadang nggih boten nggih mboten kadang yo bawa kadang ora jenenge luru mula sing penting iki gelem luru perkara jenengan nek ngaji selawangan jumpahan lan boten iki wis ora urusan
syukur gelem lakoni lan dereki ora apa-apa intine luru anggere segenep mangkat janjine ngendikane paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa man sapane ngoten syaraka kang nambah sapa man gelem laku gelem nyetak terbite motor gelem gawa mobile dari bahasane ngono krana luru ilmu sahalallahu lahu thoriqan ilal jannah Allah bakal gampangin dalan sing nuju nang swargane Gusti Allah man saraka thoriqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu thoriqan ilal jannah Allahumma ayo takon dulur kula cengkirangan pasang sari iki kira-kira urip do kepengin selamat apa sengsara ya normal kan arahnya ada sesenjata arah sangat do kepengin mulia apa cilaka mulia apik jos do pengen dadi wong sing sugih bergedhu utawa ora gablek apa-apa sing ngono malah gaya sing cedek ning tenang urip nang alam donya iki ora ana wong sing ora kepengin selamat donya selamat akhirat ora ana wong sing ora kepengin bejo donya akhirat ora ana ngene wae kabeh kepengin selamat donya selamat akhirat bejo donya bejo akhirat urip kudu seimbang kudu napa yo mikir donya yo mikir akhirat yo ibadah yo nyambut gawe nek urip seimbang ngoten niku yo ana kursi yo ana mejane nek wis ana mejane kudu ana wedane iki seimbang lho kepriye to asem seneng lho kete sing ana kete syukur ora utang ora ngombe ayo ana mejane ora apa-apane kuwi jenenge ora seimbang ngono mosok meja mung taplak tok apa kiye iki kon ngombe taplak iki wae dadi urip pancen akeh mulai semoga-moga iki durung cengkirangan pasang sari uripe padha mulya donya lan akhirate Allahumma yo lah syarate wong kepengin mulya donya akhirate siji apa meneh nang bulan Muharram bulan apa Bu Muharram iki nek Jawa bulan apa bulan apa itu? Iya bulan Suro bulan Muharram niki bulan sing dimulyakake dening Gusti Allah eling-eling nggih dadi ana 12 bulan ana 12 sasi sing 12 sasi mau sing paling mulya sing dimulyakake Gusti Allah ki ana 4 ana pira Bu sing 3 renteng-renteng sing 1 pisah lah sing renteng-renteng pundi Rejab Juk Ruwah Juk Poso ngono lho paham Sya'ban Ramadan to Rajab Sya'ban Ramadan kuwi renteng-renteng lah sing pisah Muharram utawa Zura mula nang bulan Suro niku dalam sejarah cerita kabeh nabi Gusti Rasul Gusti dimulyake nang bulan Muharram termasuk Nabi Adam ditampa le jaluk ngapura niku nang alam donya niki selama 40 tahun Kanjeng Nabi Adam nangis jaluk ngapura le ditampa karo Allah kuwi pas tanggal 10 Muharram lho geleng-geleng yo ana sing takon Dik Ipul kok guyu ki lho yo nek ibu-ibu ki nek kali kula dik anake aja muni pak wong umur kula ki ora 19 20 lah kan saya aku wegah ngene ya nek ibu-ibu dik ngoten lho nek rombongan apa niki kali kula Mas Ipul lho nggih Mas Ipul ngono rada nom apa ayahku
ngoten lho. Ayo Nabi Adam jaluk ngapura. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam jaluk ngapura. Nek awak dhewe coba istighfar astagfirullah. Yo bareng-bareng yo. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ngilman nafi'an wa tinggal dolanan HP ora apa-apa. Emas ora kejengkel. Nek kaya apa kena wong kejeng-jeng kabeh mosok kejengkel. Gitu ya. Wis ora jomit nacir meneh. Bar mangan ini cucuk bubuk nggih. Bubuk. Panitia tolong diambilkan bakal terus imut. Ini cucuk bubuk, ada cucuk bubuk. Niki dongeng maca istighfar Ibu nggih. Lagune wis sempurna men ora bosen iki. Ya nek arep apik maca istighfar kelawan siri rahasia nang musala nang masjid nang dalem lebar salat gitu mboten. Astagfirullahaladzim ngono nek arep siri. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah istighfar ora duwe lisan kon maca Quran jare mripate kuwur kon maca sholawat ora semangat ngaji ora rampung malah
Ayo toh, jare kelakoni dosa kon maca istighfar ya ora patek semangat. Nek maca tanggane kok le khusuk. Khusuk istiqomah jamaah. Oh. Sing cok glendeng tanggoke jane wong lanang ta wong wedok. Ya wong wedok niku pun lho. Ning kok sing akeh pengajian wis sing teko wong wedok. Ya beruh lah ning aja ya wong lanang iki ora ono jagate wong lanang glendeng ora ono kok iki temenan karo cewek sanet peteng jangan tak kirimi kodam bayi ini brengos aja guyu deh tak malah kesantet lah iya toh kadang-kadang awak dhewe niku nek wong lanang lho apa sih wong lanang ki paling nek ngumpul-ngumpul do rokok karo apa kae ngurusin kireng kebul-bul apa oh ngerti kok sampean kopi ini oh wong kene ya ngerti kopi oh ya syukur arep ngopi kopi ayolah karo gawe kerjaan ning temenan iki ning suwi aku suwi kae pancen jujur juk ndong iki rondo aja ngomong wae rondo apik kok wae wis dipek kok ayo aku apik lho hasilanane mati kok dadi ki rondo nek ditinggal sedo ngono kasus siji ngomong apik apa sing lanang kali mati menes nek mau waca to ora ngumpul dadi siji ya blendeng tonggo mulane do kok kae maca istighfar ya cocok oke golek oleh sapa wonge sing gelem maca istighfar dawuhe Kanjeng Nabi balik meneh kowe malah ya salim muter-muter boyo lereng man aksara minal istighfar sapa wonge gelem akeh maca istighfar ja'alallahu lahu azza wa jalla min kulli hammin farajan wa min kulli dhaiqin mahrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib sapa wonge gelem akeh maca istighfar mongko Allah bakal paring siji nek susah diganti bunga ganti napa bunga mulane carane ngono ku urip ki do kae maca istighfar susahe ora gampang teko ngono lho ning awake jenengan ora akhir wis susah ben wae maca modele wong wadon ngono kuwi akhir wis susah tenan lho dik mbokmu ibune kae ibu-ibune jenengan lak cok nangis wis tau to karo maca istighfar ditakoni anake ono apa mama iki susah deh kira apa bapakmu kayak gitu rodo cekiran syukur deh sapok mulane do kaya maca istighfare ngono lho Allah astagfirullah aladzim sing nomor lorone Allah bakal paring ke jembaran sing nomor telune wa razaqahu min haitsu la yahtasib Allah paring rezeki dari arah yang belum kita ketahui jos termasuk sehat awak iki rezeki ngono lho jenengan nang dalem duwe kursi pokok ngene iki nek bokoke kudunen gajan ora kepoleh darane ora semak guyu hatine iPhone regane puluhan juta nek mripate belek terus gelem nah utek alu opo wae ora ning matane setan ya ta temenan nganten anyar senenge kaya ngopo cara perawan nganten anyar ya seneng cara rondo suwi dadi nganten anyar meneh ya seneng ning malam pertama sing lanang anyang-anyangen ya ora sida breng ora ngeyel wis ngono lah lah nek urip wis muga-muga nang bulan Muharram awak dhewe mampu beristighfar mampu bersyukur
syukur ya Bu ya. Temenan, ayo oke ana syukure supaya urip tambah tentrem donya lan akhir. Ngaten lho. Alhamdulillah. Sapa wae urip oke syukure. Ya yo, baik lagi yo. Wis pokoke belajar sama-sama karo Mas Saiful. Aja muni Pak Mas wae. Monggo urip bakal ditambah nikmate. Cerdas-cerdas pada asli ya. Pinter. Moga-moga urip iki bisa mulya. Alhamdulillah. Iyalah. Sebab urip sregep ibadah lan tetungga. Allahumma sholli Delok tanggane kok rene kacamata nang numpak
seprono sepene najeng irama kok tambah anak tok. Boro-boro aku suruh Pak PCK. Ngerti kaya ngene aku biyen nabi tentara karnaval. Polisi ya polisi tidur. Wong uripe mung sawang sinalang Bu. Bener mboten? Yo iya. Uripe mung sawang sinalang. Cucu pikiran urip nek dipek wong pangkat derajat urip bahagia. Derek mesti. Ngene mboten? Urip dipek wong sing duwe usaha ora bahagia. Derek mesti. Uripe mung sawang nek ceritane kabar tapi tenan ora. Wong wadon iki nek sing legan, kan jajane iki turut-turut sithik, kowe nek kepengin bahagia, kepengin uripe happy iki ceritane nek diwayuh piyayi. Ya wis, kelem ya wis. Malah sing wong ora jajak. Yo mbok meno. Wis bulane urip dokek syukure ya Bu ya. Muga-muga saged nindakake Allahumma. Bahayane wong sing ora syukur ngeri. Nang hadis qudsi sing ngendikake man sapane wong lam yardo kang ora rido sapa man ngalah qodoi ing atase qadar lan qada ingsun walam yasbir lan ora sabar ningsun niku tulisan apa? Fal yal kamis. Lunga wae kok wae. Lunga. Anteme itu ada efek santet yang peteng. Lunga wae kok. Gimana? Robba jiwaya luru pengiran sak liyane ingsun Allah aja. Mulane do sing sabar daripada ditundung sedoyo kon pengiran sak liyane Gusti Ibu nggih, wis urip ketok kaya syukure. Pirang doro jajal kala-kala raketan sak urip sepisan. Nek sing lanang jago gitu. Denger-denger ngomong Mas. Matur yo Mas. Ngono gak jan. Kedeleng-eleng cara. Matur nuwun yo Mas. Mas wis seneng karo aku. Seneng karo anak-anak. Apa ini aku? Apa ini anak? Aku ra iso bantu apa-apa karo Mas. Aku matur nuwun Mas. I love you. Yo sing lanang iki dulu aku dabungi kalau baca. Jajah. Ku nek tenan lho. Nek sing tuwa pripun yo ra kok. Matur nuwun Pak. Seberapa cinta karo aku. Itu aku matur nuwun. Yo Mbak Kakang dabungi. Niku yang salah sudah jadi wong meteng. Lho. Meteng. Mokala-kala iki ngono kuwi. Wong madon kok blas kaya ngono kuwi lho. Gumun, Dik, rungokno ya. Iki ngaji karo Mas Saiful rungokno. Sok nek dadi bojo dipraktekake. Paham ora? Sing lanang kalau ngono kuwi Mas, matur Mas. Terus kowe tetep mbok lebar manah langsung mentek-mentek. Lah iya, wong lanang rek di ngono ku rasane jual ambyar. Ros-rosan ugel-ugel. Pedhot. Wah, ambyar. Temenan langsung awal-awal pikirane langsung podo-podo. Aku ya isane mung koyo ngene. Muga-muga dhewe jejeg. Wis lah manis, sepatu manis. Wis membuka markonan. Juk meteng. Pokoke jos ya Mas. Sing tekan obas wis kabeh rodok. Ini ngaji Mas Saiful tidur lemu. Kamu ini malah jos. Ya temenan. Kalau-kalau ning kok. Waduh duit terus sing lanang malah. Aku ngomong 50. Kok
ngomong 100 lah ngomong aku piye to aku kena kondangan rono rene kayak rono karo kondangan malah winginane jare kapan kae malah mati urung nyelek bayi malah winginane kae sing kono mati urung takjiah mono sepeda nyambut gawe ayo sing lanang langsung gleset wis langsung promo akhirnya kok stroke ringan nemenan ayo cengkirangan ya pasang sari ini hitung-hitung ayo nuwun sewu dudane karo randane kata budi gajah ya kata nandane wong sing lanang ngenes asline ngenes mbok aja kaya oke lah mulane kan bab syukur niku memang syukur bilisan wong syukur ki ana sing bangsa pengucapan ngono lho mula pengucapan ki sing apik pengucapan ki sing nyenengake pengucapan aja gawe maksiat cocok boten syukuran ucapane sing apik aja kliru-kliru tenan lho Dik wis sudah dadi bojo tak kandhani saiki tenan ya ki temenan aja kliru-kliru nalika pacaran mbokmu makmu lak kliru-kliru wis rusak bodol nalika pacaran ditakoni sing lanang basa kadang biyen kan ngono ya to mula asline kae lanang korban penipuan dalem iku Dik sempirangan Mas Icis barang didadake bojo kok sesasi rong sasi setahun rong tahun jebule sing wadon malah pukul siune aja lah niki wong wadon sakniki nek ora dikandani akeh gelem basa nek karo wong lanang liya bar karo bojone dhewe ora gelem basa iku wedokan apa dandan arep pengajian dandan arep selapangan dandan arep kondangan dandan arep kumpulan ambune wangi bar karo turu karo sing lanang turu seminggu ra sikatan ayo abade syukur karo Gusti Allah muga-muga saged nindakake ya Bu ya sapa sing akeh syukure bakal ditambah nikmate sapa sing tansah sulaya isu bakal tampa siksa isu bakal tampa siksa ayo cocok sakniki niku bab salat kadang-kadang do nyepelekake nek delok musala bangunane yo istimewa delok masjid bangunane yo joji ning kadang jamaahe sing kurang diperhatekake iki napa mboten niku tenan lho niki teng ngaji-ngaji niku napa musala apa dalem TPQ lah nek masjid mriki cengkirakan nang ndi Mas musala kok niki mburi niki pangisip nggih josis masjid nang tengah kampung niki nek adane luhur asar jamaah langsung buduk ngono Mas wah tenan lho Mas jare iki tenan jare mak buduk jare Mas Muko dimatur Allah Allahu Akbar Allahu Akbar cengkirakan jamaah itu kurutu loro baru kali donan semoga-moga boten sak aneh-aneh sing pokok salat ibadah dilakoni nggih Bu nggih inna shalat
catatan buat orang mukmin, bagi orang Islam kita semua dalam waktu yang sudah ditentukan. Alhamdulillah, inna sholata kanat alal mukminina kitaban mauquta. Sholat kanggo wong mukmin catatan sing kudu dilakoni, kudu ditertentokake lan wektu sing wis ditertentokake. Ya Bu ya, cocok, matur, sip. Tuh, nek pancen wis cocok, matur sip, kala-kala jajan. Syukur-syukur bengi gelem sholat tahajud. Iki nek dalu do mumpu tahajud ngoten Bu. Do tangi apa ora? Bu, jenengan kene dalu kumu apa ora? Tangi, juk napa? Hah? Sapa sing muni nguyuh sapa? Boyo basa pipis. Nguyuh. Bar pipis napa? Turu meneh. Njuk ayu-ayu kan solo cewek barang. Sakarepe iki. Yo, muga-muga awak dhewe iso nindakake. Ngoten. Termasuk putra wayahe iki aja do bosen-bosen lingi-lingi bab asane salat dilingi Bu. Dik salat asar, dik salat maghrib, dik salat isya. Muga Ibu nggih. Iya aja mung dikarep-karep dhewe kono sak-sake penake aja. Ngono lho. Ya iki mau panitia ngendika jare napa ada kotak amal sing kagem anak yatim ngoten nggih. Biasane ngoten niku. Sing gawa sing ngasta gawa paring sing ora mung jenenge yatim ngaji ya. Wis ngaji ya gawa kadang ora duit Ibu nggih. Kula tak karo adik-adik iki sholawatan gitu ya. Yuk sholawatan ya nggih. Sholawatannya sing sigra gembira. Lagu India, saurung lagu India. Belum tahu? Ya aku tak warai so. Nanti lagu India Jawa. Ini kalau ngecek itu loh. Wes, tonton ini India Jawa. Oke, Indianya ini lagu ini. Hamko rotai sarinem. Mulai satu. Lagu. Jalan litai ngatim. Bener lho. Yo, iki Batun, Martuna, Sutina, Ariem, Sri, Nur Siti ya. Tuti ini cocok orang ya tidak. Lama. Tuh di siapa ke? Nomor besek. Aku tak selawatan karo anak wedok, anak iki. Jawab ya, Dik. Jawab. Sing semangat jawab.
cocok saiki kek akeh anak kadang wani karo wong tuwa kek akeh kadang mantu nenengan karo para tuwa cok ana ora wonge ya teko sing luka mlaku ku payah saiki kok mantu nenengan karo para tuwa ning nggih nuwun sewu nalika ana mantu nenenge para tuwa kuwi aja yo dianggep salah iki nang nggon mantune tok niku nggih aja nggih mboten wong kadang ya akeh para tuwa barang sing dibanten kathah lho saniki niku akeh para tuwa nek ngendika lambene ya ora lah sebetulnya nah para tuwa beda-bedake mantu barang yo apik apa jo apik ngono yo ora mantu sing sukses ngomong-ngomong ora larek-larek bodho wingi tekan sprint ngomong lah aku mau jeng winginane bodho hari raya Idul Fitri bodho besar wis ora mikir apa-apa kabeh dipikirke mantuku kabeh kok apa Bu lah iya malah winginane ki teko mbok pite sak panjang omahku asik gede bawa roti kira-kira mobil masuk kae kira-kira alhamdulillah le mantu sing saka ngendi to kok apian ayo sing saka Tanggul Jo Tempuran sapa to ayo nak ipul dadi karo ane aku sing rapi asem walah ayo metro kiai kok guys ane sing cengkirangan piye to alah cengkirangan masak sari ngono yo karo wong tuwa merem kabeh wong tuwa apa ya boyo aja nggih Bu nggih kula namung sipate ngelekke do sing gemati karo wong tuwane adik-adik barang ngono ya dia sudah gemati karo make ngono pemene wis nyambut gawe do ele rezeki ya enake ngono aja jedil-jedil kadang-kadang kok jedil-jedil karo wong tuane dhewe hitung-hitungan ngajine ngono lono rene klambine asik kaya meja tutup meja prasmanan jilbabe geser-geser kaca potonan lha kadang yo ngajine rono rene ning kadang karo wong tuane karo bojone wae galake kok kena akem yo kena ajaib akem mulane urip kok sing apik karo sapa wae sing apik yo ya duwe ati sing apik duwe ati sing nyono apik karo sing mawon insyaallah urip bakal diparingi rahmat Gusti Allah Allahumma temenan kadang sing awak dhewe nyangka pikir wong Allah urung mesti Allah tetapi Gusti Allah nggih mboten kadang awak dhewe nyangka wong apik ya ora mesti apik tetapi Gusti Allah nggih mboten awak dhewe kok sing apik karo sapa wae sing apik muga-muga iso tentrem donya akhirat Allahumma amin mari Bu nggih cocok matur yo selawatan terakhir pas sempat mungkin hari istimewa kecakapan kudu rampung aja ngantek sore-sore wong kesoren ngomong asik jam 5 barenge juk ngomong jam asik ora syarat sing bisa sapa baca apa penak temen Pak Ipul wow lebu drama kenapa bareng ngarang Pak Ipul sorry ayo lebu yo dosa kabeh ya toh nah ini sore ini pengajian istimewa awit awal akhir kula matur dono ati dokek syukure maca istighfar genah wong tuane sampe dilakoni cocok
Assalamualaikum warahmatullahi